Ada. Bos. Bos, kacang, bos. Stop, stop. Nang ini sebab-sebab dunia tak ada liya manut karo nyong. Sik aja. Apa mun, Dik? Lambu. Yes. Luda ya mana, luda ya mana tua senai. Luda ya putih, luda ya putih di dalam langka. Iki kawasan wong timbun. Heh. Kowe iki mung dalan ge. Kowe karo aku iki nang kene padha-padha numpak, ngurus gaya-gayaan. Eleh. Coba ndang apa sih titik ngapa? Ning sana kamu. Menarik, Kak. Kowe ngerti iki ya? Sejatine iki ya, kawasane Inyong cuma lokasine nang timbun. Arep macam-macam bentuk betet ini kayaknya apa? Hah? Gaya mata abang, Pak. Iya, gini dong. Masa gaya mata. Wah, let's go! Kue, rasa aja kue. Makan nih, cuma macam-macam rombongan ini. Geng bocil kematian. Duh, aduh, aduh, kok mumet lagi matanya. Matanya pilih lagi, Lampus, weh. Motor gue rasakna gue. Emang enak. Iya rasane gue. Motor. Macam gue ha. Pucuk. Thank you.
Oke, okay. Jumuk panganan mobil. Cut.